Al-Fatihah. Surat al-Ladina anam ta'ala. Alhamdulillah, masyaAllah. Innal muttaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum. Innal muttaqina satemene wong sing takwa kabeh. Maksude takwa ku sing njogo. Fi jannatin iku ing dalam pira-pira swarga, basatina tegese pira-pira perkebunan. Ya bustan jamake napa? Basatin. Wa uyunan nan pira-pira mata air, sumberan. Jadi uyun jamai ainun, maknanya ainun diantara maknanya apa? Mata air atau apa? Sumberan. Tajri kang lumaku apa uyun via ing dalam jannah. Wong-wong mutakin ning swarga akhidina hale kang jubuk kabeh. Mesti berhak ngambil halun utai akhidin dadi hal minad domiri sanging domir. Minad domiri sanging domir fi khobari inna ing dalam khobari inna. Maksudnya kan fi jannatin khobar, no? Fi jannatin kan khobar. Tapi karena huruf jar dia jadi khobar itu hakikatnya muta'alaqi, no? Hakikatnya kan muta'alaqi fi jannatin. Berarti innal muttaqina ka inina, no? Ka inina itu sing gadah domir, sing sakniki dadi sahibul hal, no? Dadi jeneng apa? Halun minad domir sing fi khobari inna. Maksudnya buatan fi janatin, buatan ajanatin kan buatan gada fa'il, buatan gada domir no? Tapi nama no, khobari inna sing asli eh. Ini ku muta'alake huruf jer no? Muta'alake huruf jer. Jadi innal mutakina iku ka'inina. Ka'inina ni akhidina hale no? Jadi halun minad domir fi khobari inna. Kata khobar inna hakikatin apa kainin untuk mustaqirin, faham ya? Utau kanu atau istakaru apa? Kanu utawi apa? Istakaru. Itu kan gadah domir, no? Nah domir itu yang tadi sahibul hal apa? Yang tadi apa? Sahibul hal. Akhidina hal yang saya ngalap kabeh halun utai akhidina itu tadi hal menurut domir saya domir fi khobar inna yang dalam khobar inna. Ini itu khobar inna apa? Kanu atau kainin, faham ya? Istakaru atau mustaqirin. Jupuk ma ing apa wae atakang paring hum ing allazina ai atto dise kang paring hum ing allazina sapa rubhum pangerane allazina rupane ma atahum nasabi saking ganjaran. Nah kenapa mereka berhak mendapat surga juga berhak akhiri nama atahum rubhum pangeran damel illah damel alasan innakum kanu qabla dzalika naqa muhsinin. Innahum satamni al-muttaqin iku kanu ana sapa muttaqin qabla dzalika sedurunge mlebu swarga aitu khulihim. Tegese sedurunge mlebune mereka aljannata ing swarga iku muhsinina sing apian kabeh. Jadi mlebu swarga iku ya ana tiket, ana aturane yaiku kanu qabla dzalika muhsinin. Fitnya ing dalam dunya. Kanu ana sapa ngake kalilan ing sithik banget minal laili sanging bengi ma ana perkara ma ya jauna kang turu sapa ngake. Dadi kanu ana sapa ngake kalilan minal laili ma ya jauna. Dadi maksude ma ya jauna iku kalilan minal laili to ma ya jauna iku kalilan apa yang mereka tidur itu sedikit sekali. Lah iku kangkang wis mlebu bengi kan melekan. Cuma ora digo apik utawa ora digo salat maksude ndamel meleane bener wa kanu qalilam minal laili ma yahjaun. Jadi maksudnya mandi teng mriki mboten nafi mboten nafi. Pokoke artine iku yahjauna qalilan minal lail. Yahjauna qalilam minal lail. Kaya yahjauna maknane turu. Berarti kangkang wis mlebu kan yahjauna qalilam minal lail. Ya namun ada kisah turu sopong ake. Wa ma timai zaidah dan zaidah. Oleh ngerot Imam Suyuti ma ini apa? Zaidah. Jadi pokoknya ya jauh gentinya kata ya namun kok ketoro. Ya namuna qalilan minal lel. Ya namuna qalilan minal lel. Wa ma timai zaidah dan zaidah. Wa ya jauh dan ya jauh khobaru kana. Udah di khobari kana.
Wakalilan utai kalilan berfun dorof. Ya namu nanti saya turu sokong aje di zaman endam zaman ya sirin kang sidik minaleri saya butuh fungsi. Bon itu titik rasa buat awak isaluna aksarohu. Saya kan kayak sang lakon, you know. Iku busak wae napa. Sing penting ya namu na fi zamanin yasir minal ilmun titik napa. Mergo nek terusane kowe gak mlebu wa yusalluna aksaruhu. Mau terus kurang menit. Gak misal gak kurang menit kok kabeh mulai isak sampai terus. Gang 11. Nek jagungan ning jembatan. 3 jam. Lha iku ora mlebu iku ora. Yang bener iku terawih 3 jam, jagungan nih 15 menit. Paham ya? Ya makanya itu dihapus ya nama wa isaluna aksarohu. Dua aja aku tahu ya nama kanu yanamu nafi zamanin yasir minalel titik nama wes, gak usah nama wa isaluna aksarohu. Maka aku sing dati ada kasus kita orang yang ngelakoni kan kata-kata wa isaluna aksarohu. Nah meleana ya kuat nama kuat cowang kok kayak ikhlaso ngopi kayak orang kaya loh apa orang kaya nggak boleh sing liwat kudu pamit gak kondang ya temen-temen aja di mail dah mas terus kayak preman jalan dan apa sing liwat kudu pamit kudu pamit tuh nggak liwat beri es kondang orang kaya no orang kaya. Kaya itu diri khasnya itu urip saya dhewe duwe nggon ngegeng wong liya pamit iku memenuhi kriteria kaya no. Masih ono alpat liwat mriku pamit ya wis jebungan pamit sipat ini wah sipat ora usah diterusno wa yusalluna aksaro lan salat sapa ngake wong akeh sing ra kuwe terus di aksaro eng akeh-akeh lan no aksaro eng akeh-akeh terus trawe-trawe sing khataman Quran wonten negara niku terawai malah sak Quran. Dimulai isa awal khatamis kena babat itu sahur yang muspira. Oh no, itu laupur ya bodoh. Tanggang uduban, tanggung suarga khadoli pengeran nak sirwangi mo. Oh no, jenon. Berarti nak sak susu saya kata, nang kudus, nang Jogja saya kata. Sak Quran. Pokoknya baru setengah babat. Jadi mau di waktu sahur setengah jam. Wih, kondang tenang. Wah, repot ya. No? Ada diajaran repot. Wah, itu ditentang. Itu jenisnya ijabu malam ya. No? Itu ditentang. Iya, warga fadole pengiran dirawangi. Ngono, ngasihnya tauhid. Iya, itu ditentang. Wah, gak ditentang dari ajaran repot ya. Tapi, gak usah. Orang yang ngelakon itu protes. Bengol, no? Bengol. Jelas itu wahyu soluna aksaro. Si beberapa nak buat wahyu soluna aksaro. Sebenarnya nak ngayais. Yos, pokoknya wong ape u sing yaman yanamu na fi zamanin yasir. Wong ape u sopo sing yanamu na fi zamanin yasir. Turune muk siti. Kan dicek kuat yang ngelakon ni. Wahyu soluna aksaro tu cowok. Tati terang nono. Wahyu soluna aksaro urat tati terang nono. Maksudnya turune siti mergo kabeh jinggu. Solat. Tapi urat tati terang nomo. Ya namuna fi zamanin ya sirim nal titik napa wa isaluna aksara wis ra usah diwaca napa mari menyinggung banyak pihak napa menyinggung ya mau trawe 15 menit ning jembatan paling akal kang paling khusyuk paling waras paling akal 5 menit gak sing kuwi sing rapati waras sing kedengan dengan rada waras rada ora tajam sih iki aksar minas sholat kan iki aksar minas sholat. Ini atwal wa aksar minas sholat. Tapi ini ketemu riku bakal halal haram ya. Berarti setingkat sholat. Toh. Maka diskusi ilmu afdalu minan nafilah. No? Diskusi ilmu afdalu minan nafilah. Nah, termasuk ilmu bakal nasib. Wah ya repot. Wah ilmu ya takrib. Wah aneh-aneh. Wabil asar endah waktu sahur hum utawa ngake astaghfirun iku njaluk sepura sapa ngake ya kuluna misale Allahumma ighfir lana Allahumma ighfir lana ane bener teori kula nggih bener teori kula tafsir iku ora mengikat mergo nak tafsir mengikat berarti kalimatul istighfar iku maksus mbek Allahumma ighfir lana padahal sayyidul istighfar piyambak jadi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika. Maksudnya mau nyontok tok.
Lain kalau beberapa kali ngaji tafsir teng dino Rebo mesti tak tambah yakuluna misale napa. Ah misale iku penting go njogoni nek iku ora hasr napa. Nek niku mboten napa hasr. Kula beberapa kali tiap ngaji sering yakuluna misale ngucap Allahumma ighfir lana. Ben iki mbok dienggo tamtsilun napa? Tamtsilun li kalimatil istighfar. Ora hasr nek iku kalimat istighfar. Nek kalimatul istighfar ghairu mahsurah napa? Ghairu mahsurah. Sale kangkang sing pantes malah robana dalam nang sana se ben malaikat tuh gak protes. Dolak jalu sepuro ae ngaku dolim sik. Paham ya? Cara kula dumo paling bener kangkang ya robana dalam nang sana sehingga malaikat iku gak gendam no. Kok ngaku nggih Gusti kula dolim dari malaikat-malaikat usro ayo ngomong nang robana dalam nang sana. Lah nek cucu ifir lana kan malaikat ngamuk sik. Iya orang aku salah ya langsung jalu apa? Sepuro. Yang cara kula menjadi istighfar paling mandi kanggo kangkang tetap kudu dimulai ya Rabbana zalamna anfusana. Wis niku bulan bali ini mau Rabbana zalamna anfusana. Nggo sesuai ya siji ngilangi takabur. Saleh kaya alim atau ustaz atau kiai baru kaya nyebut zalamna anfusana kan paling enggak ngilangi takabur karena setiap kaya munajat ngaku kowe iku sing dolim napa ngaku kowe iku sing dadi ora terlintas mendolimkan orang lain. Kaya alirane wong-wong wong liya kabeh salah wong liya kafir wong liya fasik. Ini pah-pah kok lurus dewe, no, bener. Dewe mesti kurang dolong robana dolamna. Coba kalau mereka itu sering dolamna anfusana. Gak kok bernyala nong dia, gak kok berganas. Setiap munajat matur nang pangeran dolamna anfusana. Jadi rata terlintas mendolimkan orang apa? Lain. Enak dongane langsung Rabbi ighfir warham kan dia enak wae. Cara kula ge jare kula donga paling top nggih robana dolamna. Ning kaitane kangkang sing dolim. Ya kan jentol, jajal misalnya kita dikirimi cukup, sinamu cukup, bisa dolim. Kadang sergap egois. Karena wudhu gak melok notoro ankeran. Bukan si notokeran ya dolim di totor atau tiga wudhu. Bluto terus atau wudhu. Terus mau gopo, boto tato to ke dia atau wudhu misalnya. Terus dia jajal. Bukan si wudhu-wudhu ranoto, nganggut tok ranoto. Kan tetap woy, ada salah. Ada apa? Ada salah. Jadi orang murid, mesti ada apa? Salah. Ya wis, mesti orang yang ada salah. Mengenai ngaku woy, Rabbana. Dalamna anfusana. Ya kula baleni malih. Kula nu sering nak ngaji rebo, maknani tak tambahi misale napa? Misale. Iku mlane Imam Sinten Abi Bakar Saton nak ngarang muen sering komplain ngoten. Angger nyontokno mesti ditambahi tamsilun napa? Tamsilun. To tasfirun ditilkal masalah napa? Tasfirun ditilkal masalah. La lil hasri. Karena takut yang dikatakan muen itu sebagai satu-satunya contoh, Pak. Mlane dabare tasfirun napa? Tafsir itu mau gambaran, kadang di komentari tamsilun itu mau contoh. Karena kalau itu dianggap hasr repot, misalnya istighfar apa? Ya kuluna Allahumma ghfir lana. Kaya-kaya kan, ainul istighfar iku bikauli Allahumma ghfir lana. Padahal kalimatul istighfar ghairu mahsurah, napa? Ghairu mahsurah. Wong sing warid mohon pinten. Sing warid misalnya ini Quran tau mau Rabbana dalam rantusana. Faham ya Rabbi ghfir warham wa antal khairul wafirin. Terus Rabbi firli wali wali daya liman dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina al mu'minat. Tapi kepen ngenang wong-wong masa lalu. Rabbana firlana wal ikhwanina alladina sabakuna bil iman. Nah itu kan filosofinya beda-beda. Kanggo santri sing manggon pondok wong ini kaya kangkang. Itu selain Rabbana dolan anak ansana kudu wajib donga wal ikhwanina alladina sabakuna bil iman. Ono pondok ini misalnya barokai bandur salim, ono NU barokai bahasim. Ono ahli sunnah itu barokai ulama-ulama di sini barokai wali songo kan kita tidak bisa berdiri nabo sendiri kan nanti ono sunan bonang alim yang ngoten itu kut biaya sunan bonang rian betul mendet keng baik keng basari rian ngawasi paling lami teng basari sunan bonang sunan bonang itu ben ampel nabo tapi ngawasi teng tuban ngawasi teng adi ebay nabo adi ebay dari basari wadi ebay Ibrahim Asmoro Konti sunan bonang kut biaya baik jika no, kut biaya baik jika no. Akhirnya jadi wali kutub, jadi wali songo ikut biaya jika no sunan sinten bonang. Jadi ini paling sempurna banyak. Bonang bin ampel bin asmoro konti. Nah kata sunan itu kan kira iso berdiri sendiri. Kue nyai ini sapah poh, toko-toko ngafir no wong, nyala-nyala no wong. Isi sing Islam no, itu wong jenis wali songo. Ini apa jenis wali songo. Mau sing joko kali, mau sing joko bonang. Bonang ngerasa di mana nih repot kok kangen dolanan bonang malah repot. Mau niru bonangnya tapi gua blokir ra karuan. Joko kali, kali lar joga-joga napa.
Jogohan ini aku dengan kangkang nak jogohan pikir kali. Ibu ya sunan apa? Kali jogoh. Nah ya nak kali jogoh wali, nak jogoh kali geng. Jenis. Nah kan, jadi dungo itu paling gak pengbindo. Siji dungo robbana dolamna antusana. Kedua dungo ikrar bahwa yang kita dapatkan sekarang itu barokai wali ikhwadina ladhina sabakuna bil iman. Terus nak kepengen sempurna ya Rabbi Firi wali walidaya itu kan penting walidaya yang meseli no aku penting sini gal warisan barang itu penting wali walidaya itu penting yang meseli sini gali warisan ini kerasa tak kok lah bapak keluar ini gali warisan itu masalah bapakmu nah hukum tetap hukum kan hormat wong tua lah wong tuamu kok tegur pengeran jadi wong tua orang marisi wong tua apa lah kok ya maksudnya sini isap wong tuamu ben pengeran aja kue paham ya. Nah itu kan berarti kalimatul istighfar huiru munhasiran wa huiru munhasiran. Kalau piyambak nak dungo nggih berkali-kali variasi. Dia lebih tapi lebih sering dengan kados. Kados ya ulang ngaji kados. Bali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kok piye-piye kowe Islam iso santrine baru kaya wong wakaf, baru kaya wong amal, baru kaya kiai sedurunge kita. Kiai tok reso berdiri tanpa donatur wong sugih. Wong sugih reso berdiri tanpa wong rohan. Wis macam-macam lah. Kabeh iku buta wong akeh, napa buta wong akeh. Disebut wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi nek iku ya bagian semono. Paling enggak gen gak egois napa? Mboten egois. Kita ini ndak berdiri napa sendiri. Juga doa Umaro. Umpama Indonesia itu pengajian dianggap kriminal atau ilegal, kita juga repot. Pengajian nyaman ya baru kayak Umara enggak memutuskan kalau seperti kita ini ilegal. No? Coba kalau kamu di Myanmar. Paham ya? Kue ini Myanmar kayak orang-orang no? Rohingya. Ya? Di Pulau Soro atau kue ini Thailand kayak orang Patani di Pulau Soro. Kan ya repot ya. Baru kayak Indonesia itu pengajian. Malah menteri ini teko. Pejabatnya melok. Oh. Ya kan kepenak maksudnya ya dungan. No? Atau kerasa juga di Tungak. Yes. Tungak no urib, buat Tungak no sehat, pokoknya di Tungak no. Maksudnya terus. Apa itu? Tidak kelompok kita, kelompok bambu. No. Itu yang Indonesia. Wira-wira gak ngelarang ngaji. No. Coba kalau kamu jadi orang Rohingya. So, terlantar teng Aceh, teng Arab, teng Budi-Budi. Itu si kuyo-kuyo dari pemerintahan no. Myanmar. Terus yang Patani, kuyo-kuyo Thailand. Indonesia mboten. Negara gawe tanggal abang, tanggal-tanggal hari besar napa Islam. Nah, acara pejabat ya dodok. Poe ben ala nang Indonesia. Mondok ngegeng ning jembatan yo oleh, apa? Ngayal nadine kali jogo yo oleh. Iye kurang apik. Nah, ono edan di YouTube dari ku Nabi Khidir. Lah iku kriminal iku nyinggung Nabi Khidir. Nabi Khidir mesti tersinggung wong padha ono wong pisan. Wabil asfarhum yastaghfirun. Ya kulo nang ucap sapa wong akeh misale Allahumma ighfir lana. Iki zaman anut kula misale ya kulo na Allahumma ighfir lana. Lah misale iku penting supaya tidak hasar napa supaya tidak hasar. Iku sing koyo didhawuhna ya anggar mukmin ngendikan sering didhawuhi tamsil napa. Nah, supaya itu tidak hasar apa? Supaya itu tidak hasar. Wa fi amwalihim lan iku tetep ing dalam dunya-dunyane wong akeh hakun te dianggep dhe hak lisa iki kase sing njaluk wal mahrumi lan sing ora njaluk. Manane sing dialing-alingi. Kene nek di duwe iku Allah gawe aturan, iku ra duwekmu dhewe. Ana hake wong njaluk, ana hake wong sing isin njaluk. Mane lomo iku wajib loro. Mane kulo lomo iku asine mboten krana lomo, nggih pancen cara hukum ngoten. Setiap uang yang kita miliki itu hakikate ana hakul lisa ili wal mahrum. Kalau hak itu berarti kan tidak milik kita semua, namun tidak milik kita semua. Dari awal Allah ngendikan dunia sing duweni ku ana hak milik sa'il, milik mahrum, napa? Milik sa'il, milik mahrum. Entah jumlahnya berapa ora penting, penting semuanya tidak milik kita. Pasti semuanya tidak milik kita. Karena ada hakul lisa'il wal mahrum. Mahrum sapa alladzi rubani wong la yas'alu kang ora jaluk-jaluk sapa man lita'affu fihi krana wikine man. Ya wong sing hakikate butuh tapi ra njaluk. Ya kangkang suku-suku njaluk kan isine nek ora dikeki ya kelaparan tenan. Lah iku kangkang kudu peduli. Kan kula setuju pokoke kangkang pondok nganti sobane wis masak-masal. Sing urun yo mangan, sing ora urun yo mangan, sing urune sithik ben tantuk pancen pikirane banter, Pak. Aja kok
Justru sing urune sithik wajib mangan akeh karena apa? Pikirane banter. Wong ana duwe akeh kan enak. Mangan sithik kok jajan iki opo? Lah sing ana duwe. Ben mangan akeh no. No iki pelaturan nganggo dapur umum ya. Pokoke sing duwe sithik ben mangan akeh. Mergo ora kelar wae. Jajan, sing duwe akeh yo cuma mangan akeh le blok goblok. Wong kelar jajan kok mangan akeh, jar alasane suruh no bakil di lembaga no no. Bakil kok. Wis nek sing rumong so duwe akeh, awake seger ndekne yo gus, wis rezekine akeh yo mangan siji. 30-an, mumpun Kang. Kenapa kok sithik-sithik? Waroki yo. Ora wis Gus suka mangan wae. Iye karepe. Yo wong ndek aturan to maksude ku yo ora apa-apa sing ora apa-apa ne ra. Yo mbon arung kiring cara kula didereng akeh buar. Arek iki lori rong mangan kok rong piring cara kula ne dereng kathah. Lah piye nek nang omah malah papat. Yo wis. Saya kalau suwun, suwung sing Islami sidi. Setiap uang yang kita punya, termasuk ilmu, kangkang sing gede, sing iso ngaji. Setiap yang dikasihkan Allah ke kita, itu semuanya hakikate hakul lisaili wal mahrum. Ada hak milik orang lain. Mana nak haji, nak umrah, sanggup sing kata dia kesana iso nyangoni wong sing teng Mekah. Beko di antara aturan haji, meskipun gak syarat sah. Saya ulang lagi tidak syarat sah. Tapi Allah ngendikan. Di antara aturan haji bahwa atimul qani'a wal mu'tar. Jadi kayak kaji aja muk wal yatawafu bil baitil atiq muk tawaf tok terus medhit murah karuan ora di antara aturane apa wa atimul qani'a wal mu'tar. Bagian dibaleni wa atimul ba'isal fakir. Kowe guna haji yo ngekek imangan wong. Mane kula umroh nggih sanggup kata yen mbek Hasan nggih sanggup kata mbek wingi mbek. Anak-anak kula mila nggih sanggup kata. Ngiling-ngiling ana aturane ning Ka'bah iku ana wa atimul ba'isal fakir. Ana wa atimul qani awal muta. Ora kok tawafen wangis bungak-bungok mudi tira karuan. Aku yakin masalah besar itu karena Allah ngatasnya pakai wawu napa Pak. Nah, isbar lakoni sosial wal yatawafu bil baitil atiq. Sumal yaqdu tafatahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Jadi Allah cerita iku urut. Iki lho jongke Ka'bah ya ora melok nyapu. Ka'bah resiku baru kaya tukang tukang sapu, gelem nyapu, barokai kebijakan Arab Saudi, ngene iku digaji. Yo kudu mbok dongakno cocok ra cocok mbok dongakno Allahumma ya Allah, ihdi MBS. MBS Muhammad bin Salman yo dongakno. Piye-piye ku sing gaji tukang sapu. Yo kowe ngekeki tukang sapu dongakno kabeh, kiyene dongakno, piye-piye sing ngatur sah ora? Awakmu dhewe yo dongakno. Piye-piye potensi mbun rokok yo kudu dongakno. Ojo kok ndonga kanggo awake dhewe tok. Jadi misale kak bersi apa ge nyapu sik kan mboten. Keroan sik ning kono kan mboten. Rono-rono wis nopo resi kare nganggo. Terus tawaf nangis tok gak mikir sosial. Mesti Allah gak berkenan. Ana ana wa atimul ba'isal faqir. Sakjane ayat wa atimul qani'a wal mu'tar. Wis ngendikane pangeran kadzalika sakharna halakum. Aturan ini yang saya terapkan. Taskhir itu aturan ini yang harus kamu terapkan. Ini aturanku dari pangeran. Jadi ucap nun saya buka akeh kiai alim fakih itu. Sementara kok tawaf terus dungo ni multazam, itu mustajab. Serana tempat mustajab multazam, itu mesti kiai toreko. Kiai fakih buat ngarang yang dikandung berlebihan. Kalau kiai fakih kak ngarang yang dikandung berlebihan, ya biasa. Dungo ya karemu, ya karemu. Sementara bener sih urutannya bener sih. Dungo nomor loro, sementara bener sih. Caranya bener dia wa atimul qani'a wal mu'tar wal yatawafu bil baitilati. Kok ya sendiri, wah jenenge uang jadi penjaluan itu. Tapi tetap aturan dilakoni sik no dilakoni maka mau di semua harta yang kita miliki, ilmu yang kita miliki, kebaikan yang kita miliki ono hakul lisaili wal mahrum. Nek kangkang iki duwe akeh nek urun masak sing akeh kuwi dipangan kancane. Nek dhewe mangan sithik, nek iso 30-an pun kan cekap. Boleh bariku malah entek mi papat. Ning kamar malah. Ya ya maksudnya sing sugih lah mangan sik umum Kang. Kabeh rong piring iki rong piring iki serap opo. Tapi aja pepe urun makan terus aku rong piring iki sak piringe urun sithik. Oh bakal di lembaga nara. Kau dunia kabeh wae Allah dan Allah maklumatno wa fi amwalihim hakul lisaili wal mahrum. Allah bilang hakun. Berarti mustahike sapa? Sa'il kan?
ya tentu punya aturan ya orang kok terus fa'il luwih berhak nggih mboten pokoke ora kabeh wekmu ana hakul lisaili wal mahrum kangkang sing wis ustaz kan njaluk izin rebutan izin maksudnya kangkang cilik iku nggawa monggo jenantung mriki mawon khusus wah ana sing ngono ya apik tenan ya ustaz kan izin rebutan tapi nak mangan cilik cek susu abe rebutan muruah no ayo mesine bocah-bocah siapa apa sugoi khusus apa sugoi khusus niki khusus kangge ustaz al mukarram apa nganggo kaf lho ngono kliru al muharram nganggo kaf napa kaf lan elek aja kok MC pintu-pintu al muharram muharram yo kalbun hinjirun barek saya anak muharram yo kalbun hinjirun dan kawan-kawan wabil khusus al muharram makane desa-desa urwe pot kiai sare al muharram muharram yo apa kalbun hinjirun riba iku kabeh muharram lho. Ya anak darani gurumu iku cacile-cile warai bilka apa al mukarrom no sing dimulyakno. Ya ben lumayan maksudku kuwi. Ya iku mahrum napa? Isin jaluk, isin rebutan tapi sik lesu. Iku ya kudu digawe hak khusus. Ya kangkang dia koyo status-status digawe khusus. Iku kono piring paling apik, nampan paling apik. Pakanan yo paling apik. Ikroman lil asatid napa? Bacara ini mas saya orang gelem setuai mas saya betul saya malah tersinggung orang wanan betul saya ya saya walhasil kula senang pangeran senang sangat jadi wow orang ono ibadah mahdoh kecuali Allah menyelipkan atau memberi aturan ono ibadah sosial termasuk tawaf ono waat imul baisal fakir waat imul konia wal muata ada lagi uang ono lagi dolar. Mumpung apa pintu, nanti mutas dia muncul lagi dulu. Jelok pintu ni kak banyak ni, kak pura tertarik. Uang semua ni pura tertarik. Egois tu. Tentu kita jelok kak banyak mulia nak kak. Jadi Allah rangara mengesampingkan hakul mukminin, apa? Ane wafi amwalihim hakul lisaili wal mahfuz. Allah dirupani uang lain selalu kang orang jaluk-jaluk sopo lagi, lita afufi krono wikine lagi. Wan iku masalah sosial. Saiki Allah nuntut hae. Nuntut hae nak kabeh sing ning alam raya iku dadi ayat bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah nuntut wa fil ardi ayatul lil mukminin. Iki nunjukno Allah iku zat sing luar biasa. Kadang hae wis dikalahno, hae wis dikalahno. Bakas hak sosial sik niku hakul lisaili wal mahrum. Saiki Allah ngendikan cung tapi kowe urip ning bumi kabeh sing mbok roi ku dadi ayatku napa kabeh sing mbok roi ku dadi ayatku sini wa fil ardi ayatul lil mukminin wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi misale minal jibal biro-biro gunung wal bihar biro-biro segara wal asyar biro-biro pepohonan wa timar biro-biro buah wan nabat biro-biro tanduran wa hiri hal yang liyane kabeh ayat ini termasuk kodok sing didelok kangkang ning jembatan nyamuk sing ceblak-ceblek kabeh iku ayat kabeh niku ayat termasuk kangkang dhewe iku ya ayate pangeran yo dadi nek cah gede-gede ora cah cilik-cilik bal-balan iku ya ayate pangeran paham nggih sing cilik-cilik ora pak-pak pahpo iku ya ayate pangeran gede-gede nyesali nasib iku ya ayate pangeran kabeh ning bumi ayate pangeran tapi nek gedhe kangkang berarti gedhe ayate pangeran terus pokoke ngono ae ben kabeh mulya napa kabehmu ayatun edalalah tentang si biro-biro petunjuk ala kudratillah ngatasi kuasaannya Allah subhanahu wa ta'ala wa wahdaniyati lan wahdaniya Allah lil mukinin gede wong sing yakin maksudnya ngerti kan sosialem ya urip mindset pikiran kita juga urip kabeh iku sing mbok delok ning dunya iku ayatun min ayatillah jadi piro dunya iku ayem di santri pinter ya ayem santri rondok bulat sithik-sithik ya ayem kabeh ayate pangeran. Ya citoso, nak kena citoso. Tapi yang jelas itu pakai KB, ayat pengiran titik. Wa fil ardi, ayatul lil mukminin. Itu saya kira, wa fi anfusikum. Saya kira, ayat pengiran. Wong radi duwe, kok ngayal jadi mubalek kondang. Mondok ratregep, ngayal jadi mantu. Kiai. Warisan raduwe, ngayal bujune ayu. Itu ayat pengiran. Wa fi anfusikum, nafi. Wa fi anfusikum. Ini awam yuregani. Biasanya itu ayat pengiran. Ya, nanti awakmu lurgani. Iku ya ayate pangeran.
selain nak ngergani dhewe sing ngergani sapa. Dadi kei rego-rego dhewe kei tarif-tarif dhewe. Paham ya, dadi pangeran untuk suwayange mbek kawulane. Kan kuadire pangeran ngene, segoro ayat kabeh ayat kok awakmu dhewe rasi bakal. Dirgani mbek pangeran wa fi anfusikum napa? Wa fi anfusikum. Lan utawi iku ing dalam awak dhewe sira kabeh ya ayat niku misale napa didamel atof ya wa fi anfusikum ayatun aidan napa? Ayatun. Imam Suyuti gawe i'rab luwih gampang. Dengaran dene kok gak ruwet. Ini kan gampang kan. Kan wa fil ardi ayatun. Kok terus wa fi anfusikum ya ayatun napa? Nah dene urun ayatun aidan napa? Apa-apa. Aku seneng ana i'rab gampang ya seneng. Kan dekne ngendikan ya wa fil ardi ayatun kan dekne nerkep khabar muqaddam mubtada wa terus usuk-usuk ana wa fi anfusikum kok ora ana mubtada digaweno ayatun aidan wa digaweno ayatun aidan ape ape aku seneng ora ora lali memang cuti sira ya aku ora pinter kok ora lan kula ana maca tafsir ra pinter ya sak kitab ya rusak kabeh no tapi ora apa-apa penting urip-urip ilmu napa. Wa fi anfusikum lan iku tetep ing dalam diri sira kabeh ayatun uta ayat eden lan mana. Dan iki contoh menapa iku dewe Imam Suyuti. Jane iki iso ge contoh dhewe. Paham nggih kere tapi dhe khayal, paham nggih. Ora sregep di bareng mantu kiai. Pahpoh ning masjid nggo tongkat, iso nyindir tangga. Kaya apa wis walhasil enak lah dadi kiai. Pidato, dikai mic, cek tetek beso Ibul Fadilah, cek Al Mukarramah. Dia mulai disangoni, mondok ora sregep kok bayangno teko ditolak Al-Badru. Alena. Terus wong nyucup kabeh, engko wafil khusus Saibul Fadila wal Musibah Al Muharram. Ayo wafil khusus Saibul Fadila Musibah napa Al Muharram. Tu MCMC desa iku wis tuwen ngono iki ora ngerasa salah no. Khusus yo khusus oleh muni wafil khusus khusus iku piye? Kafsat. Kula semu ngalem ora ana maknane. Kafsat wafil khusus Al Muharram no. Al Muharram sak roh kula nggih kalbur. Repot kan MC iki. Saya mau kangkang nek MC iku Al Mukarram bil kaf no. Ya kafu dulure sak cara Jawa. Rek Kang Hamid ya dadi Kang Kamis. Yo repot wong Jawa. Alhamdulillah dadi Al Kamis. Ah repot wong Jawa. Jadi ora kena disalah nek jenenge Kak mbek kafu nak ning Jawa dulur. Litako rubi makroji mas. Ora Arab kok bekah ora tak karo makna jare Jawa parek. Iya kan? Ya ana sing muni Kang Hamid. Asmane sinten? Hamid ora. Ya ana apa? Kamid to? Kang Kamid. Padahal Kamidun Kamadan anane mati. Kamadun iku susah sing mari mati. Kamadun. Ya men delok ning kampus. Kaf mim dal manane apa? Kematian no. Eh, tapi senak wae no. Ora paham no, sah wae no. Wis sore ngono pengajian wong MCMC. Wafil khusus Al Muharram. Kiai ini kadang ya terus aja ini sing pengalaman wis tenang ae. Ana kiai nyaron tersinggung tenan. Piye gak ngregani wong. Ya malah kiai ini sing kok karo wanting desa dipaksa bener berarti kiai ini ra khatam ngajine karo wanting desa kok dipaksa. Mestine kiai ini berpikir, kok potensi di Muharramno iku. Jadi aku tu lego, yo. Sebenarnya kangkang nak bida tuning desa, wes siap-siap aje di Muharramno. Apa? Di Muharramno. Aku tu siap. Mungkin akhirnya mana tenan, apa? Wafil khusus Al Muharram. Ya wafi anfusikum yo ayat tunaidun. Abi-abi. Maksudnya wafi anfusikum yo ayat tunaidun. Min mabda'i khalikum. Misalnya dimulai saking awal penciptaan kowe sira kabeh ila muntahahu maring katoke khalikum. Wong trimo mani sperma kok terus dadi wong. Dadi wong ganteng pahpoh mlete. Dadi sik mok mimma imahin napa? Mimma imahin dari air sing hina yaiku air sperma. Wa malan mikir perkara fitar fi holikum ing dalem susunan penciptaan sira kabeh nang ajae sing boro-boro barang sing gawone. Lah yang lahire sangka daging, sangka darah kok dadi kuku, kuku ku padhet. Nah, jadi kuku diketok ora lara, terus berarti ketok ya tumbuh meneh. Iku sing numbuhno sapa? Kabeh iku pengeran. Kabeh iku pengeran. Ndase padha sitok kruwiteng kruwul, sitok lurus, sitok wabang, sitok pilokan. Iku wis kabeh fitarti bi khalqikum minal ajaib. Wis kabeh kersane pengeran. Mane kangkang nak kukul ora usah susah, iku ya ayate pengeran. Paham ya? Wis kabeh iku pengeran.
Iku suwati anfusikum afala tusirun. Ana ta ora ngenangen sira kabeh. Ora ningali. Dalika mungkon-mungkon kabeh batas tadiluna. Mongko gawe dalil sira kabeh. Nembe istadalla yastadillu. Batas tadiluna mongko gawe dalil sira kabeh bihi kelawan dalik. Dalik e mazukira sangka kabeh kowe gawe dalil ala soni ing atase sing gawe dalil. Kuku iso dawa ya ora kowe sing gawe. Paham nggih kowe iso urip ngene iki ya ora kowe sing gawe. Kowe iso mripatem delok ya ora kowe sing gawe. Kabeh iku kowe iku mustakhor napa? Diatur. Kabeh iku mudabbar diatur. Kowe karek delok, karek mencium, karek mangan, kabeh iku didesain Allah Subhanahu wa taala. Akhire kowe eling Allah al-mudabbir napa? Allah al-mudabbir wa anal mudabbar napa? Wa anal mudabbar. Allah al-musakhir wa anal musakhor. Akhirnya ra sombong. Mergo kabeh ku fillah wa billah wa illallah. Kabeh ku kersane Allah. Akhirnya namun semuji alhamdulillah alhamdulillah. Iku wis waras. Mergo batas tadillu nabi ala soni wa kudrati. Lan kekuasaan Allah. Wa fi sama lan iku tetep ing dalam langit rizqukum utawi rizki sira kabeh. Langit iku nyimpan rezekimu. Misalnya ilmatoru mergo ning langit ku ana udan Al-musabbabu kang den sebabno anhu anil matar apa annabatu pira-pira tanaman. Alladzi kang wa kang tiladi rizqun minangka rizqi. Jadi nak dari Imam Suyuti wa fi sama disebut langit itu ada rizqi kamu karena di langit ada hujan. Baru kaya hujan kemudian ada tanaman, ada buah-buahan. Ya cara pikiran Imam Suyuti disebut wa fi sama rizqukum. Karena apa? Di sama ada mendung, paham ya? Ada hujan. Nah, baru kaya hujan itu al-musabbab anhu annabat alladzi huwa rizqun wa amalan perkara tu aduna kan den janjeni sira kabeh menal maaf saking gun bali maaf manan gun bali ku aba ya upu napa auban menal maaf saking gun bali wasab lan ganjaran wal ikob lan siksa. Jadi semua ancaman yang kita diancam panggonane yo ning langit, semua janjine Allah sementara ini kabeh ge panggonane teng langit. Maktubun tegese den tulis apa dari kamu kono kabeh bisama ing dalam langit. Jadi data-datamu kabeh saiki wis disalin ning langit. Allah sing mutusno ning neraka utawa swarga, jelas datamu iku ning langit. Gak iso mbok hapus. Dadi hapus ben enak, kok ngerti kowe tulisan ahli nar mbok busek kok genti ahli jannah. Fawarab fis sama'i wal ardi innahu la haqqum mitama annakum tantikun. Fawarab fis sama' mongko demi pangerane langit wal ardi lan bumi. Inna usak temne kelakuan ae inna matu adun. Inna usak temne matu adun. Apa yang sehingga dijanjeni ulah hakun itu yakti ini nyoto. Nyoto mislama halis badani perkara anakku mengerti sirakabe. Kutantiku nang ucap sirakabe. Kue nak ngomong, kan yakin ini ngomonganmu. Ya ini bahasa Arab. Waya latah ya. Nganggu zaukul arofi. Nama zaukul arof. Kue nak ngomong ja'a zidun. Kan kue yakin nak ngomonganmu. Nama. Mergo kowe mancen omonganmu nak wong liya ngomong kan lamat-lamat iki mau suarane A ta B, suarane Z ta U, mergo lamat-lamat. Tapi nak kowe dhewe sing ngomong mas yo pasrah lah, pas suaramu elek lah. Kowe yakin annama kharaja min famik huwa sautuk no? Annama kharaja min famik fa huwa sautuk. Jadi sapa sing mbok lafadzno mesti kowe yakin nek iku suaramu. Iku omonganmu. Nah janjine Allah wis senyata itu. Iku Allah gawe zauk Arab mislama annakum tantiku. Jadi orang Arab itu nak sesuatu nyata, itu ngomong ini. Hada hakun mislama kulta. Maksudnya mislama kulta, orang kok wakai ma kulta, buat apa? Mislama tantik, maksudnya apa? Mislama tantik. Ya. Kulama natokta bisayin fa'anta yakinun bi'ana hada ma kulta. Jadi, kue ngomong apa, kue yakin itu ngomonganmu. Paham ya? Lalu itu, jinggo lisanul arobi, seperti, fawarob bisama wal ard innahu lahakum mislama annakum tantikun. Manane ku mboten teng masalah natijanane bisa kan ngene. Kowe ngomong ape nyaur utang, sebelah ra nyaur. Berarti omonganmu kan bodoni. Kan gak nyata no? Lah ora ngono maksude apa ora ngono. Kowe ngomong ape nyaur, kowe yakin nek iku omonganmu ngono lho. Ora penting buktine ke nyaur ta ora ora penting. Temen iki konteksnya ada itu no? Oke, saya ulang lagi. Kangkang kan biasa bodoni, wis profesional biasa bodoni. Bang, aku diutang sesuk tak sahur. Kayak kan gak mesti nyaur, nah gak nyaur jenenge bodho ini, no? Tapi tetap gue yakin nah omongan iku omongan bro. Lah, bakatan teng mriki ngoten iku mislama annakum tantikun. Semua kebenaran itu senyata apa yang kalian katakan dan gue yakin nek nah, iku omonganmu. Iku wong Arab nak muni apa mislama annakum tantikun.
Ya aku lulakal hak misla anni antik. Iku pokoknya ngono itu cara jawab Arab. Ngulurin sinau niki gelami karena jawab Jawa pentau ke Arab. Sampai beberapa kitab memahami ayat mislama annakum tantikum. Birofi mislu kan rafa'e fat mislu sifatun dati sifat. Wama timang masjidatun masjidah. Wabi fathilam lan misalnya klan fathailam misla. Lam sinteng ini misla apa? Murak kabatun buatan lam teng buti-buti. Lam sinteng ini apa? Misla ini. Buatan lam sinteng lahakun tapi lam sinteng apa? Misla. Murak kabatun jirgi ma'amat bertani mana? Ma'amat bertani mana? Al-makna uti makna ini gini. Al-makna uti makna ini gini. Misla nutikum sepadane pengucapan sirokabe. Fi haqqiyatihi ing dalam nyatane nutkikum eh ma'lumiyatihi tegese ma'lumate nutkikum indakum ana ing sanding sira kabeh darurata sudhihi kelawan dadi kepastiane metune matan dikun to nutkikum angkum sange sira kabeh ya bener kula to wae dadi ngaten kowe ngomong misale teng Zaid Zaid sesuk utangku tak bayar kan sesuk ora mesti bayar lha ora ngono iku maksude apa ora tentang iku. Nak diomong no omongane mesti bener keliru omongane wong sering bodoh ni kan? Tapi dekne yakin nak jaje ni ko omongane dekne no? Omongane, buat sesuatu ngelakoni bora pokoknya dia ngomong itu ya omongannya dia no? Lagu sing dimaksud doru rota sudurihi angkum artinya anatek anta walmat kogo sautuka fa anta alayakini anadali kanut kuka ngono gaman paham ya? Saya ngomong ya kue, kalimat yang buat lontar ya kalimat. Temulane keyakin, nah, aku ngomong enam. Berarti ngono iku ibaratun anil hak, nama ibaratun anil hak lah. Hake janjine Allah, koyok hake kue ngomong, lan kue yakin kue ngomong enam, paham ya? Orang kok yakin ngomong enam, kok bener orang buatin bakas ni kue pengiran nama, buatin bakas ni kue bakas nama darurata sudurihi angkum. Orang bakas iku yuwafikul wake am lah, paham ya? Buatin bakas yuwafikul wake. Amlah, di bagasan ini keyakin nak ikut omong nganem. Tapi ini jauh karobi, orang Jawa itu raisong lah sana orang Jawa. Inilah, kalau akhirnya faham dia karena dia mau sering mau, akhirnya jauh kemun jauh Quran. Ya, tadi itu fawarok bisama iwal arti innahu lahakum mislama annakum tantikun. Ujawi Imam Suyuti mislanutkikum fi haqqiyati. Nah, padahal nak mantuk kan iso wae ora sak kan koyo wong bodho ni kan mantuke mboten hak kan. Terus dibaleni nek Mbak Suti, ma'lumiyatihi indakum darurata sudurihi angkum. Dadi mboten bakas iwafikul wake amla. Paham ya mboten bakas iwafikul wake amla. Omongane sesuai fakta ora mboten bakas niku. Tapi nak kowe ngomong iku yakin iku omong enam. Saleh ngamuk, Kang. Aku sediakno nyamuk. Karena wong era nyedia nih kan. Jenengan ro ngomong, aku mau wis ngomong, kan kowe yakin nek wis ngomong napa? Wis wae wala hasil iki bakas kowe yakin nek ngomong ku astautu sautu wae baleni astautu sautu. Wal qa'il huwa anta napa? Wal qa'il huwa anta. Ya wis suduru dzalikal qaul minka iku ala yaqinin napa? Suduru dzalikal qauli minka iku ala yaqinin. Lagi di ibaratno ala haqqin. La janjine Allah iku mislama annakum tantiku. Menjen wis nerangno paut ini sebulan balene wah nerangno paut-paut ini. Lah yo ngaji tafsir, nahwu urung mlaku, iqlala mlaku, fikih ra mlaku. Terus ngaji tafsir. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampeyan nek didelok sampeyan maca kitab Said Muhammad Aidkon, syaraté mufassir. Nahwune ngotok. Fakih ngelotok, ilmu alat yang ngelotok, bala gue ngelotok, mantek yang ngelotok, lah gue kelotokan kabeh. Langsung menculat ngaji. Kalau serius ngangilan kiai ini, akhirnya nerang nahu, ini ibu budi, no? Ini bapak budi. Ya, biar gelum ragilum, no? Napa? Ya gelum ragilum, ya biar, no? Ya biar. Malah datang sarah itu Imam Suyuti ngendikan bulat ngoten, terus ngendikan detail sarah je entalin. Fakama annahu la syakka lakum fi annakum tantikun yang bagi lakum Allah tasyukku fi hakikati. Mereka kuatir Imam Suyuti, Imam Suyuti kuatir maksudnya hakiku kan omongannya uang ramai mesti hak kan? Kau apa nyaur ramai mesti nyaur. Apa sekolah ramai mesti sekolah. Apa solat ramai mesti solat. Kau kangkang misalnya saya berjanji tidak akan kodok. Mesti bodoh ni kan? Orang kok mungkin bodoh? Mesti bodoh. Paling soleh berang dino kumat menaik soleh berang dino
Lane ora perlu takzir, demen laku, demen kaku ati no. Tapi janjiku kan kowe yakin nek omong-omonganmu dhewe no. Saya berjanji tidak akan kodok. Kowe yakin kan nek omonganmu. Ya maksudnya nek kodok bakatan temu mriki niku tok. Mboten masalah hal yuwafiqu qauluka al-haq amla. Paham ya? Iku jenenge apa? Mislama annakum tantiku. Jadi janji ini Allah nyata, senyata Anda yakin kalau yang Anda lafadkan itu lafad Anda. Anda yakin yang kamu katakan adalah perkataan Anda. Paham ya? Iku jenenge apa? Darurata suduri ankum. Napa? Darurata suduri. Kula nate diskusi terjemahan ini kalian profesor ini kalian beberapa kali kalian Pak Kures memang jauh ngeten iki suwi. Masih suwi rasane iki. Misalnya beliau-beliau paham, bayangno pahamno Indonesia sing rasa Jawa, rasa Indonesia. Ya kan yo repot no. Mulane tiang-tiang sing nulis tafsir tak dongakno tenan. Saake yo kangelan tenan. Ya karena memang no. Apa ya? Mungkin beliau-beliau paham iki pahamno wong kan. Pemene hanya lewat tulisan no. Kejo kados kula ngeten iki iso meragakno paut kan baleni. No. Yo cara nobor tak kei bor, tak gambar. Napa? Ngasih paut, no? Sama dulu lah, syurutul mufassir, nah, terus malian bil arabiyah, malian tu kaya sekali, no? Kaya mahiron bin nahwi wa sorfi wa qawaidil ilal. Iki ana walisanul arab. Jadi nguasani diwan suara. Nahumu alfiyawe mau cetok nalduman. Mau cetok, kadangnya paham, kadangnya orang. Nah, paham ya, misalnya kalah, muna lafzun, ijak paham, no? Bareng nak wis azif Jawa jenah ukina janu apa wis napa wis mulai bulat napa bulat ditafu alun wis ora roh lidah apa iku lidah itu lho lidah iki gede makna penyakit fualun utawi masdar kiasine anut fualun ya sudah aku ngelu berarti sudahun salah watuk berarti sualun iku jenenge lidah fualun napa wali sauten kadang fual nganggo wazan suara. Nah aku itu bengok, berarti master nuak, apa? Nuak. Apa? Lalu aku nak merokok anak kangkang yang dalam. Koyong paham, puen aja suaranya juga enak. Tertib. Kapan-kapan udah balik tak undang. Takkan merokok anak, lu kok pinter gak santri? Si gawa. Nadanya kok nadanya wong paham? Lu ranggir wong, bisa ngerti no? Nadanya kok nadanya wong paham? Nanti kita benak mau cokoran sing api. Jadi Jibril merokok anak. Wakofe kok bener, not-notnya kok bener, paham saya. Napa? Paham. Akhirnya rakyat tes, terus dianggap paham. Enak juga tuh war-war-war-war, jelas gak paham saya pun. Cara mbakmu nak nyontoh nangnya ten. Kalau ya sungkah kau luhuminan ala umma yusiru nama yusiru, mesti cap pintu. Orang kok mungkin pintu, mesti cap pintu. Orang kok mungkin pintu, tapi mesti cap pintu. Kemana ngeten fala yahzun mongko jonyusano ka ing sira apa kauluhum pengucape kufar waqaf no Muhammad kamu jangan dibikin susah oleh komentar mereka mereka ngomentari kamu lasta mursalan apa lasta mursalan to ngomentari kamu innaka majnun innaka sahir no Muhammad kamu jangan dibikin susah oleh komentar mereka iku mingqaulihim innaka sahir innaka kahin innaka majnun. Kena apa kaya ra perlu susah Muhammad mergo aku pangeran inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Lah nek mbok waca langsung berarti kesane inna na'lamu ma qaulul qaule kufar napa? Ma qaulul qaule kufar berarti ngene Muhammad kamu jangan dibikin susah oleh omongane wong kafir. Ya iku sing ngomong inna na'lamu. Iku gak kacau kabeh no. Amalane teng mriku teng Quran kula Qurane wong sak donya disukani mem, mem itu wakaf lazim no? Karena itu fala yahzunka qauluhum wakaf karena apa orang oleh susah inna na'lamu mahasiruna mahasiruna jadi sebenarnya anak yang akhirat di tes malaikat Jibril krok yasin fala yahzunka qauluhum wakaf sesuai kukar-kukur suwi terus inna na'lamu mesti Jibril lo udah pinter ya enak bocok fala yahzunka qauluhum wakaf swaduh. Nah itu kan mengenai dari Imam Ibnul Jazari ini kan apa wabak data jidi galil hurufi labudda mim ma'rifatil wukufi. Setelah makhraj Anda benar, Anda harus belajar nama wakaf. Karena wakaf itu yang memastikan mana miliknya siapa, mana miliknya siapa. Karena baru kayak nama tiket yang di wakaf nama. Jadi fala yahzunka qauluhum. Ini kedah wakaf. Mereka apa?
Kauluhum e kaulul kufar innaka lasta mursala. Misalnya innaka majnun innaka sahir. Terus Allah tasalla li nabiyhi tasalla li nabiyhi tasliyah. Tasliyah kan nglibur no. Salla yusalli tasliyatan. Mulane qala Allahu taala tasliyatan li nabiyhi. Biasane tafsir-tafsir apa? Qala taala tasliyatan li nabiyhi. Kemudian Allah ngendikan itu sebagai penghibur napa nglibur nabine. Terus apa? Inna na'la. Nek ngaji tafsir iku kudu ngono iku, maksude malian bin nahwi wal i'lal wasrfi wal balagha. Terus malian bi diwanil arab. Dadi wapal syair-syair arab sing terkait. Ora syair Salma Majnun mboten wae wis sae-sae. Terus lagi ngaji tafsir. Nah, ora kiyaine kudu paut, napa? Bergaya napa mulang. Wis ngene iki dadi sini. Yo cung yo, ada iki kena da, lan iki kena da. Berhubung da beda yo, dalika. Nah orang ini ruwet tenan. Kulan sering ketemu fasir ufasir. Ya kata lah, kata Pak Kures kan profesor tafsir, kata Mas Ji kan doktor tafsir. Kamu lagi wonten kejofur. Kulo sering lah, zaman Bamun Sugeng ya sering diskusi tafsir. Mbak kulo, ini ya. Ya angel tenan. Angel nen rang nawang sing ora bakat. Tapi senine kiai dicoba ngene iku nek mau coba ora usah dadi kiai. Ngene iku yo ganjaran apa? Ganjaran. Ya kan ya repot to zaman. Ngucu-ucu kok lahakum kok misama anakum tantiku. Nah, problemnya kan omongane manusa sering goro kan. Nek hak iku dibanding omongane wong padahal omongane wong sering goro. Makanya kita harus belajar ora masalah omongane iku materine iku goro ta ora tentang iku. Kowe nak ngomong ku yakin iku suaramu. Paham nggih? Kan kowe gak asem suara-suaramu dhewe. Paham nggih? Berarti kowe ala yakini anna sauta sautuk napa wa anal qail anta. Paham nggih? Kowe yakin nek iku suaramu sing ngomong yo kowe. Lah berarti ngene ku hak no. Lah iku sapa nggih conto innahu la hakkum mislama annakum tantikum. Lah iku terus Imam Suyuti oleh nafsire bolak-balik. Al makna mislanut kikum fi hakiyati. Jadi saya beti maklumiyatihi indakum. Mergo darurat asudurihi angkum. Gede ini khawatir nak haki urusan yukholiful wake am yuwafikul wake. Paham ya? Akhirnya dibalik ini darurat asudurihi angkum. Kena ngomong gue yakin gue suaramu. Mergo li anal koil anta wasautu sautuka. Jadi faan ta'ala yakini ma annakum tan tikun. Gampang tuh saya, gampang lagi terang loh. Jadi sinau dewe, sinau dewe omie maksudnya. Otakku tak terus. Model pangannya tangannya kiri santri nak sinau rabang terus ditutup terus rokok. Ah, metamet tenan. Mana gua rajin jual rabon don dewe ke ijma no. Kangelan itu ditutup terus rokok. Takok kancane, cocokan, bang cocokan siapa nih? Aku jual itu. Oh ya penak, model gua penak. Nah, aku ya cah soleh. Mereka agama yuri dua, bikumul yusra. Usar itu kasih kiai, no? Kasih kun fatah, no? Di syarat yang ngaji lu, sisi sergap, nomor lu di sehin fatah. Aku di sitok sehun fatah, kira sergap, lagu masalah. Dan itu bener, saya itu bener. Gue ini kira sergap, syaratnya mau lu tok. Kira sergap, ma'a sehin fatah. Fatah itu bisa buka kunci. Lafat yang bulat-bulat itu diurai kiai ini. Ya ini mampu. Oh, paute ini gitu masalahnya, masalah kan paute. Rasa tersinggung malah enak tuh pautra di dosa kan dia cilik. Rasa tersinggung malah enak tuh nak darani paut ora was. Ono di itu dosa. Ya ada Imam Suyuti yang ngeper apa al makna mislanut kikum fi haqqiyatihi ai maklumiyatihi angkendak. Lah kan tetap beliau khawatir nak iki urusan kalamuka yuwafikul haqqo am yukholiful wake. Terus dibalikin ini. Darurota sudurihi angkum. Apa? Darurota sudurihi angkum. Jadi ketika Anda ngomong, gue yakin as-sautu sautuk. Apa? As-sautu sautuk. Wanatik huwa anta. Apa? Wanatik huwa anta. Saya ngomong ya kuwi. Berarti anta ala yakini na anadhalika kauluk. Nah yakin itu jenenge hak. Janji ini Allah itu senyata apa yang keluar dari mulutmu.
Senyata piye nyata, aku yakin nek iku tenan, kowe sing ngomong. Ora kok omonganmu iku yu wafiqul haqqo am yu ora bakas ngono. Eling-eling napa? Pokoke ora bakas ngono napa? Ora bakas ngono. Bakas annasauta sautuk wan natik anta. Terus kowe ala yakini anna dalika sauta saudara angka. Iku apa jeneng ndoro rota sudurihi angku. Pun nggih ben bingung nemen-nemen pun wis terus nene.